Ngatur. Lho sik ning kok gambare Amit sewu sing ngene kok ning mburi ora tak kek ngarep ki ngopo? Mau saka omah tak kek ngarep. Lah kene kok pindah mburi? Anggere ning cah wedok liwat gacar terus sing ngopo. Ki singo ki kepiye to ki singo ki aku? Wong senengane. Tak pindah mburi ki rada menek kur gacari nggonku dhewe ngene. Astagfir. Ampun diampet bulos los los. Mamacan. Terus no. Mak. Cari toh Mbak. Ya lah kepenak koyo ngene ki. Aduh, suarane Mbak Anggi apik banget ya, Pak. Apik tenan, Jan. Wong sare kok mboten mireng berarti. Oh iya, Dik. Keraan toh. Dhuwur Mbak Anggi, umpama. Umpama. Aku ki ora entuk wamu, njuk entuk bojo kowe. Ki anakku arep sepiro. Lho ora kurting krinil. Iya, ayo le kek dorop le, ayo le. Eh, kek dorop le ayo. Ngapar mandi le ayo. Ya mboten mesti lho, Mbak. Lho kok ora mesti kepiye lha nek ati dhuwurne ya curiga aku. Lho. Jangan-jangan astagfirullah. Oh, Mbak Anggi cantike kaya ngono ya ora mungkin no bakal gelem karo jenengan. Ya Mbak Anggi. Ya aja ngono, tresno ki dumunung ning ati ya, Dik ya. Oh. Awal ini. Nah, itu buta ngoten mau nggih. Oh, berarti jenengane buta kono ki.
terus katon tejane nyuwunane sing kagungan kersa penyane Bapak Suranto. Oh ngono. Iya, Mak. Mergo panjenengane ya wis ditinggal karo tiang sepuhe. Walah, ya dongane muga-muga tiang sepuhe Pak Suranto kekalih pinaring ana ayem tentrem ana ing alam kelanggengan ya, Mak. Amin, Du. Iya. Terus kuwi dhisik apa lagu lawas ya diaran semen meneh. Aransemen tiaram semen meneh karo seniormu sapa panjenengane Ki Mara Bayu Sugati Pajangan Sleman Wetan kae. Oh ngono. Ya mangga Mbak dipun alat jengaken. Ya bacane sarwa asri sropa ngin panuwun tanpa upama Mak. Iya. Luar biasa. Saurunge awake dhewe ngaturake uluk salam ya, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sowan nang endi, Mak? Sowan ana ing lalatan ya ngaturke kula nuwun ana ing warga ing lalatan. Temben RT 41 RW 12. Oh iya, Kalurahan Ngentak Arjo. Kecak Kapanewon Lendah, Kabupaten Kulon Progo. Oh iya. Nggih, menika kepareng ngaturaken kula nuwun nderek gladi wanuh wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Suranto wonten ing laladan Kilen Pragi mriki. Iya. Kulon Progo. Ben sopan ya Kilen Pragi ngono, Nduk. Oh iya. Ora apa-apa, sak-sakmu, Mak. Ngaturke panuwun luar biasa, Nduk. Iya. Ki sowan ning daleme Pak Suranto ki kanca-kanca padha koben kabeh. Lah iya, Mau teko langsung di
dawuh supaya ne do maem ya. Aku mau wis rolingan karo sapa? Karo Pak Dimu kae, Magelang kae, sapa? Jane Kang Mas Raden Jamoko. Oh ngono. Rolingan, heeh. Apa Fanta kowe? Ya karang sing halal iki ngono kuwi kok ya. Iya, ya ora apa-apa. Eh, dahariane ya sarwa-sarwi luar biasa. Iya, enak kabeh. Iya. Aku mengawan wis bar mangan kambing. Dadi iki mau ora mangan wong ndak. Apa iki jenenge? Kok ndak malih teng rembek aku kok. Oh iya. Mengawan wis bar nyate kok ya ora. Iya, Mak. Ngaturke panuwun sartane ngaturke kula nuwun ana ngarsane panjenengane Bapak Suranto sekeluarga ingkang wis kepareng nimbali awake dhewe adoh-adoh saka Gunung Kidul sowan mrene ya, Mak. Menika ya acarane wacana acarane apa? Tasakuran pernikahan. Oh ngono. Putrane sapa karo putrane sapa? Ya pun putri saking pun Bapak Suranto kalian Ibu Supia penjane Mbak Linda Khairun Nisa. Iya, ingkang bidalem wonten ing mriki nggih wonten ing Temben RT 41 RW 12 Ngentak Rejo Lendah Kulon Progo nduk. Iya. Daup karo daup kalian piyaipun Kang Mas Rian Setiawan putra pertama saking piyaipun Bapak Paridi dalah Ibu Nur Kumaida. Oh, saka ngendi? Saka ing laladan ingkang pidamel ing laladan Gegulu RT Selangkung RW 12. Iya. Wonten ing Gulu Rejo Lendah Kilen Meragi. Oh iya, heeh. Sakap kapanipun ya, Mak? Sak kapanipun ngene iki penak ngurusé kepenak, Nduk. Oh iya, heeh. Kowe golek sing sak kapanipun. Ora, aku arep jajah desa Milangkori kok. Oh iya. Gah aku sing sak kapanipun karo aku iki wis tau tak jajal kabeh. Lambe. Wis ngerti kabeh. Ngawur kowe iki ora ya minggu ya, Nduk. Iya. Ingkang sampun kepareng nindakaken akad nikah. Daup palakrama wonten ing dinten Rebo tanggal 28 Agustus 2024 akad nikahipun inggih menika kala wawenjang jam 7 langkung 00 WIB. Oh iya, resepsine mau jam 11 tekan jam 1 awan, Nduk. Oh ngono. Dadi sore tekan wengi iki steril dadi ya ingkang padha temandang karya nyambut gawe iki supayane ora kesel. Oh ngono. Nderek mangayu bagya ya, Nduk. Merga penjerane Mbak Linda Khairun Nisa putri saking Bapak Suranto dalem Ibu Supiah ingkang wis daup kelawan pun Mas Rian Setiawan putra saking Pak Paridi lan Ibu Nur Kumaidah. Iya. Wis kepareng nindakake sunahing jeng Rasul. Iya. Rabi iki termasuk daup iki termasuk sunah, Nduk. Iya. Dianjurkan sangat-sangat dianjurkan. Iya. Sing ora rabi ya piye carane supaya dadi men di menungso iki didhawuhi supayane dawuh palakrama goleki kelawan sudune iki supayane ora nindakake maksiat. Oh ngono. Heeh. Merga wong nek ora rabi kuwi engko ujung-ujunge meng tumindak sing ora prayoga kaya ta medok lan sak piturute. Iki tak omongke bloko sisan, Nduk. Iya, heeh. Dadi bahasane iki apa ya? Terus engko nek ora dawuh palakrama kuwi terus mengarah neng perbuatan zina. Oh iya, kaya to micet ngono kuwi. Iya. Iki tenan iki nggo edukasi ora kok sing jeneng ngomong hal tabu, ora kok ngomong hal saru kuwi ora. Ya dienggo ngati-ati kabeh wae. Iya, dienggo pembelajaran liyane. Ambek ora rumangsa ya supayane kanggo pembelajaran liyane. Iya ngono. Lah mulo nek kepeksane pancen ora arep menikah utawa kepeksane ora arep rabi kuwi didhawuhake supaya nindakake poso. Poso kuwi tegese ngempet lahir ya ngempet batin. Oh iya, tegese ya ngempet supayane laire iki ben ora meri karo sing rabi. Iya, batine iki ben ora duwe rasa kepengin jajan terus apa ngono kuwi nah. Iya, mergo iki wis ana dalile. Iya, segala sesuatu telah kami ciptakan berpasang-pasangan agar kamu mengingat kebesaran Allah. Iki ana ing Quran surat Adz-Dzariyat
ayat 49 ulah ya ya. Nah iki kanca-kanca ya wis do rabi kabeh ya mung ana siji loro sing purik ya ora apa-apa. Ya. Dungane kanggo pinanganten kekalih mak. Ya muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sartane enggal pinaringan putra ya sinebut golek kanca ingkang bisa tata jalma supaya ne panjenengane Bapak Suranto kalian panjenengane Bapak Paridi enggal bisa momong wayah nduk. Ulah ngono. Dadi tembunge muga-muga enggal pinaringan putra, aja muga-muga enggal pinaringan momongan. Nek momongan ki simbokku nang omahke saiki dadi momongan. Oh ngono. Dadi bedakno. Iya. Empan papane kudu cetha nduk. Ulah iya. Ya Mak. Ngestokke dawuh ya Mak ya. Doa terbaik untuk mempelai pria dan wanita semoga langgeng bahagia sejahtera. Amin ya robbal alamin. Heeh. Digampangke nggone golek rezeki pepasan apa? Wong tresno ki garane ming ati karo ati, Nduk. Iya. Bondo ki nomor sing sekian. Iya. Sing penting atine duweni komitmen sing besar luwih dhisik. Heeh. Engko gari menjalanine kepenak. Ngibarat rezeki ki mung ngalir nek diniati kanthi lahir lan batin sing resik kok babasan sak enggokan ngemplok ngono kae lho ya ngono kae heeh menggok terus apa ngemplok ngono kae mbuh lali kata-katane aku nduk iya kata-kata Facebook kuwi iya ya iki ngaturke salam-salam kanggo para warga masyarakat noning Temben Kentak Rejo Lendah kilen pragi mriki iya kulon praga heeh kagem kadang muda-mudi karang taruna mewah sedaya kemawon linmas keamanan masyarakat sedaya matur sembah nuwun sanget ya kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul matur nuwun ya kanggo paguyuban pandagyo PDKY matur nuwun mewah pamirsa live streaming YouTube matur sembah nuwun heeh mak heeh la iki si plek nanti sapa Mbak Yumu Panggang woe Mbak Yanti to ha iya heeh kijin lah ngopo lagi ora enak awake weh lah nek awake iki enak terus rumah saku wis lambemu astagfirullah maksudnya ora enake maksudnya tidak enak badan iki agi ora sehat nulun nduk oh ngono heeh bau badan iya heeh kok bau badan ngaturke matur nuwun heeh iki panjenengane Pak Suranto iki ndek usaha pirang-pirang lho nduk heeh apa heeh iki sing dienggo wayangan iki kuwi sebelah etan apa sebelah lor karo etan kuwi iki ditanduri sayur-sayuran. Ya. Yo yo pokoke luar biasa tenan kowe. Muga-muga ngrembaka terus iso dadi rejekine, iso dadi berkah barokah kanggo keluarga Pak Suranto. Ulah ya. Heeh. Duwe kagungan usaha bengkel to, Mak. Heeh. Bengkel Family Motor kuwi mula bintang tamune Mbah Baut. Oh iya, mergo penjane Mbah Baut ki ngendikane Pak Suranto bintang tamu sing jurusane otomotif. Oh ngono. TKR, teknik kendaraan roda ringan. Ringan. Kuwi penjane Mbah Baut. Iya. Iya. Judune rak Baut ki diuntar-untir wae. Ah iya. Iya, Mak. Ya ki diaturi supayane tindak ana ing pepanggungan sapa? Ya penjane Mbah Baut mergo iki wis mancine suka pari suka gojekan pari kena sembur-sembur ula adas heeh iki mengkari seneng-senenge nduk iya iki ya mau wis kepareng ngluwari ujar kopat luar penjane Pak Suranto mergo risik ujare ning putrine penjane Mbak Linda sok nek kowe rabi ya nduk tak tanggapke wayang wis kelakon sah sinampurna ujare Pak Suranto muga-muga ya wis ora mutangake sartane Gusti wis ora kepotangan amin Mak mung kari slamet bagya donya miwah akhirat barakallahu li kulli fadhil majumatan ya Mbah Baut diaturi munggah karo Mbak Niken Sarintem oh ya sepote apa Mak serampat wae nduk aku suwe ora temu karo Mbah Baut ki ben kejel-kejel. Iya. Ya ora apa-apa karo wong tuwa kaya wah, wong tuwa kae malah sing dienggo patuladan ki kudune sing gelem
nampa karo bocah nom kaya aku ngene iki. Ayo. Monggo Mas, rampat Mas. Wah, blangkone apik. Aja. Urung dibayar kok sarep. Kok dereng dibayar pripun to? Pripun? Rikala 5 wulan kepungkur. Nggih. Pak Ranto menika telepon langsung ken ngirim nomor rekening, oh, langsung ngana? Dilunasi. Oh, ya wis mulya wae, Mbak. Langsung tak lunasi, Pak. Ya kok ora omong aku? Lho, lah kan apa-apa bendara ning wong wedok to? Modar dadi ketua ora ditareni. Wis langsung sah. Lah saiki ne isih ora. Wis kari cok-cokan. Ular mangkatin serati lah pak. Terus ora harapan mungkin. Nyambut gawe ku tuh sing ikhlas kok ya Mbah Paul. Nah, ngoten niku. Nggih delok-delok ikhlas niku nek sama-sama. Lah siji sama siji ora sama ya kon ikhlas kepripun? Jenengan niku ya kebangetan. Lah jenengan ditangleti nomor. Jeneng melih niku nek kula munggah niku wong tuwa niku kroncong napa ngoten dadi. Kok munggah panggung kok wuluh polaku. Karepe kok terus arep madang. Jenengan ngomong kepiye tuwa? Ono tuwa kok nganggo klambi Hello Kitty. Gambar sapi. Wes kok ngendi gambare sapi? Iki apa? Sing nimbali iki duwe usaha bengkel utawa pengusaha bengkel. Iya, jenenge family. Family motor. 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 Nah, kok jenengan klambine paling ora yo. Wear pack apa-apa ngono. Nah, paling ora yo spare part. Apa kunci Inggris apa baut sekrup sapi aja salah lah ngapa sapi iki tembung iki eneng tembunge kepiye sapi iki tembung sasapi sapi dene wong tani ki biasane modali sapi tegese nggo modal piye cukup mergo regane dhuwur oh baut ki paling mentok piro regane piro baut 5000 mlu 5000
1500 lho kowe urung dol. Adol wis ana regane blas. Paling kur diworoli. Ning yo bener usaha bengkel sing kagungan gati, terus sing ditimbali yo Mbah Baut iki. Lah nggih. Alhamdulillah nggih. Iki termasuk baut sing wis karaten Pak Ranto. Ora apa-apa, baut karaten isih iso gresek kok. Lho. Isih payu ya? Isih payu. Lho, lha coba kowe karaten. Heh, piyoga lunga kabeh no. Lah aku sanggule tayangan ngono kok. Nah, kowe niku mboten tayangan. Lah apa? Tomebo. Niki bojo kula tak kon jikuke jikukno sing ireng, Pak, malah dijikuke sing niki. Lah kira kaya mripatku sing salah berarti. Remas aku yo ireng kok. Lah katanya cinta itu buta. Iya. Berarti aku nganggo apa wae masuk di hatimu sayang. Iya dong. Ngestaken jawab. Titi Bali Pak Sinten. Nggih. Kula nuwun Mbak Cange, Mbak Limbung. Nggih. Derek Mangayu Bagyo. Nggih. Derek Dinga. Acaranipun mriku tasyakuran pernikahan. Waduh. Apa, Pak? Kurang siap, Pak. Ngopo kurang siap? Pernikahan. Kurang siap apa? Wong Jawa. Pak Ranto ki wis ngendika pokoke jenengan dungake Mbak. Muga-muga keluargane anak kula sakinah mawadah warohmah sing bebrayan nganti puputing yuswa. Amin. Berarti sing disuwun kan ming dungane to. Oh nggih. Oh yo ngene kok Bu, wong nyumbang ki ora kudu bondo kok. Nyumbang kan ning telu. Apa kuwi? Siji bondo. Loro. Kanggone sik duwi. Heeh. Loro cara. Nah, umpama yo rewang. Ngono. Yo ewang-ewang amrih lancare. Lah sing penting telune iku donga. Oh ngono to. Umpama ora iso caos bondo, ora iso rewang-ewang, paling ora wae dhewe iso ndongake. Iya. Mantene Mas Rian. Mas Rian. R. R. Ra ono donga muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Insya Allah bakal dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya amin. Amin muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah, ayo do ndedonga muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Tukur padu wae. Ya bang tak dongakno ora marek. Iya ya. Ngene kok didongakno ngono mesti kuat kok. Lho, sing penting ayem-ayem tata titi tentrem. Lah iya. Nyandang ngangguku ya beda. Lah beda iki nuansa. Anyar kabeh niki Pak Rianto. Pak Ranto. Pak Ranto nggih. Abang putih wong jejodohan ki modale wani. Oh nggih. Wani ning atine kudu suci. Eh, wani tok we tuku we sah kandrani kok. Astaga. Astagfirullah. Maksudnya tuku borampe lho Mas. Oh, angatan to. Iya. Lah borampe rek nggih apa? Tambine gambar kartun. Tegese. Ora ning wong nikahan ki susah. Ngendi ana wong ijapan kok tangisan. Oh, berbunga-bunga. Mesti bahagia. Lho, seneng-seneng. Bahagia. Oh iya, dadi nyanyi. Jarike gambar apa mburi? Singa. Singa. Lho. Aduh, pernah men disut. Manten anyar iki kudu ganas. Singa ki tegese ganas. Lah iya, maksudnya ganas ki yo megawe yo barang-barang. Ngono. Masalah niku kantun semonggo angin ngatur. Kok sik ning kok gambare amit sewu sing ngene kok ning mburi ora tak kek ngarep ki ngopo? Mau saka omahe tak kek ngarep. Lah kene kok pindah mburi? Anggere ning cah wedok liwat gacar terus singa ki. Ki singa ki kepiye to ki singa ki aku? Wong senengane. Ya tak pindah mburi ki rada menep kur gacar nggonku dhewe ngene. Astagfirullah. Ampun diampet bulos los los. Piyayi ki nek jaga umat ki ketawane. Malah kur loro kabeh awake. Yo nunggu kowe. Karena nek jenengan ki yo pasti udu singa lah. Ya terus celurut dadi. Gambar celurut ngono lho. Jangan salah, singa ora celurut banter di. Yo banter. Banter singa apa celurut? Banter celurut. Lah kok iso? Lah singa dadak mlaku celurut kari celurut wis tekan kok. Dua blok iku. Iya iya. Nyepelek ora celurut. Celuruti jarang endi kare celurut. Oh iya iya. Singa dadak ngulet sik. Lah nggih. Kok meneng gri singone kae. Kae Pak Ipung. Oh iya dono. Karo piyoga ki kok jejegno sikil wis bebat kusik kusik. Singa tuwa kusik kusik. Singone asam urat. Ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Derek Mangayu Bagyon, Derek Binga, Mugi, Adicara lancar. Adicara lancar kalis ing sambikala. Amin. Dekorasine apik banget ya, Pak. Ngene iki lho nek pahargian ki, Pak. Matenan ngene iki lho. Padha lho nggonku mbiyen ngene iki.
Gun bedane nggon lampu. Lampu gunamu dhisik piye? Iki nganggo ireng-ireng iki. Dadak tipe apa riyen? Lampu strongking kok. Kae petroma. Gayane ngono petroma malah gur kobong. Kula nuwun kula niken kalian bojo kula baut mugi sak mangke ndadosaken pangliburing penggalih. Pangliburing penggalih niyak sepining swasana wonten kalodangan dalu punika. Nggih wonten titipan kaos mengke kangge sik ulang tahun entuk kaos. Nggih. Weh, kaos napa Mbah Baut? Mas Dalang menika wonten titipan saking Pak Ranto. Pak Ranto nggih. Iki gambare apa ayo dijereng ngene Pak, biar disut. Iya. Weh, tulung bu wacanen bu. Dandang balap. Kemebul dandange. Iya. Dandang, dandang balap. Balap. Sing kesel, sing rewang tanggapke wayang. Iya. Yeah. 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 Masuk. Mantap iki. Kaose banyak sekali loh ini. Ini sing ulang tahun hari ini nanti dapat hadiah. Nah, kaos pas tanggal ulang tahun mangke monggo. Dengan syarat mangke menunjukkan KTP, sertifikat lajeng kuwi ulang tahun apa rak pencairan. Mangke saged cair tigang itu pun pendek tigang tahun. Siap. Menika ada hadiah dari Pak Ranto bagi siapa yang hari ini ulang tahun satu orang cepet-cepetan. Monggo, yo. Langsung dapat kaos dari Pak Ranto. Yang ulang tahun, monggo. Ada ulang tahun? Ulang tahun, Mas? Boleh, boleh. Ulang oh ngepek malam. Oh, ngepek malam ora masuk, Mas. Aku nukur. Ngepek malam. Mbak Anggi ulang tahun. Siapa yang ulang tahun? Monggo, monggo. Mbak ini kan ulang tahun. Betul, betul. Ada bukti? KTP? Wah paling tidak ya Pak RT pendam riki. Ulang tahun. Ulang tahun bener kan? Oh boleh. Sini Mas, sini Mas, sini Mas. Sini Mas. Sini Mas, maju sini Mas. Ayo rapopo rapopo. Ayo KTP. Kantor terima kasih Pak Ranto. Ayo ayo kene Mas. Ayo cepat cepat. Ayo togon. Ayo ayo. Nah, ulang tahun riki Pak Ranto munggah riki Pak. Nah. KTP nih, kengko cair sorbo. Tenan ulang tahun tenan. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat ulang tahun kita akan doakan si Alvan ulang tahun. Selamat panjang umur sehat sentosa. Suwi men golek KTP. Selamat umur KTP hilang. Alvan aja ngomong nek KTP-mu keri wingi kae lho. Dinggo jaminan ditinggal ning seturan. Lali rung tok jikuk to arep tok ampiri dina iki. Dinggo jaminan. Pak Ranto, ini ya kagungan gati. Alhamdulillah. Ya. Dapat kaos dari Pak Ranto. Nah, ini mriki mriki mriki. Nah, iso ditambahi. Alhamdulillah. Ya. Nah, ulang tahun ge sesuk. Ya ditambahi ditambahi. Ditambahi meneh ditambahi, Mang. Anu Pak awake dhewe sing promosi kok ora ditambahi ya, Pak? Urung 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 urung. Urung urung sabar sabar. Ini Mas Alvan. Mas Alvan ulang tahun. Nah, hadiahnya. Nanggap ledek punya apa? Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Terima kasih Mas, esok ge potong tumpeng ya. Ulang tahun potong tumpeng, potong kue biasa. Lah kue potong ulang tahun kok yang aku. Apa? Pomaan ngarepan. Pak potong pomaan lan yes, pomaan. Kok ulang tahun ping 4 aku pindah nggon. Entek tak irisi pekarang aku masalah. Potong burung di kolong. Ya mancok dene potong bautnya. Astagfirullah. Ya tak akan jawab. Kayak bejo timen. Kita akan dawa wonten pamundutan menapa? Oh, wonten, Mbak. Mika. Kita ngajeng dipotong. Renawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam rahayu, salam budaya, lestari budayaku.
niki Mas Dwiyatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan titip salam kagem keluarga kula ingkang mapan ing Kilen Pragi nggih Kulon Progo sami galuh Desa Geger Geger muga-muga simbok lan keluarga Kang Dwi Martono sehat selalu amin nyuwun gendhingipun tembangipun Podang Kuning kagem keluarga wonten ing Jawa saking Mas Sutik Tangerang mereka nyuwun langgam jenangipun gula jenang gula ingkang nembang penyanyipun Mbak Anggi duet kalian Mbah Baut wah nggih salam kagem Bapak Ibu keluarga ing dalem mugi sami sehat bagas waras sepurane dereng saged wangsul ora apa-apa Mas Sutik kagem Mas Yusuf dan Ansor Laras semoga sukses dan sehat sedaya amin Mbah Baut sehat sedaya wis iya niku sampun sampun oh nggih matur nuwun sambutan sampun ora sambutan oh tak kira sambutan sambutan lelago sing dikersake Podang Kuning karo kalian jenangi gula jenang gula nggih iya jenang iki ngaturke napa sedaya sinten lah mereka kan nuansanipun Mbah Baut oh nggih pernikahan nggih yeah. Kagem yo ora ketang sithik nggo ular-ular temanten yo tembange sing tentang katresnan. Oh. Oh, iya. Oh, oh. Monggo Mbak Anggi jumeneng sepati Mas. Ya Mbak Anggi. Makanya metu cikal cakil cikal tak kira kelolotin ya mbak cakil hari kenalan nak kuih karwa amu nak coba kok kita sak baraan tok ya seumuran sak baraan tok dur mbak Anggi umpomo aku kira orang untuk kamu juga untuk bujuk kowe ki anakku arep sepiro lu pura kurting krinil iya ayo leh kayak dorau play ayo leh eh kayak dorau play ayo leh ngapar mandi leh aja ya buatan mesti lo mbak lu kok orang mesti kepiye leh nengati dua orangnya curiga aku lu jangan-jangan astagfirullah mbak Anggi cantiknya kok yang ngono ya mungkin lo bakal gelem karun jenengan mbak Anggi ya jangan ngono terus nanti dimulai nengati ya dik ya awal ini cinta itu buta ngoten mau nge oh berarti jenengannya buta kono nge cinta itu buta tegas ini tidak memandang apapun sing ada hanyalah cinta dan kasih sayang jangan lupa passwordnya hari ini Mbah Baut halo Mbah Baut dalam-dalam sayang iya Mbak Anggi coba Mbak Anggi passwordnya dalam-dalam sayang dalam-dalam sayang enggak Mbak Anggi halo Mbak Anggi kita rada girap-girap ya Anggi dalam sayang iya masuk iya Mbak selamat huruf bangun untuk yang kedua astagfirullah lo ngono ki ora mergo serakah Mas kadang kan keinginan pengin dadi nom terus nganti tuwa ngene Mbah tak terangke lho ki wong apa rumah tangga ki enek tiga macam versi tiga nabi Nabi Lot Nabi Lot kuwi suamine soleh ning istrine kuwi duraka ya ta heeh kok nyawang aku ta iya istrine duraka iki terus sing ping pindho ki versi keluarga Fir'aun. Napa niku kepripun? Fir'aun ki sing lanang durhaka, sing wedok salehah. Ora teko wonge, ora teko kuwi. Ora teko. Terus durhaka sok nyelempetke dhuwit niku. Lah wingi tak kene ngarep yo ilang kok tak selametke no. Padha-padha ilang kene. Terus ana meneh ki versi kae Abu Lahab kae. Nah, kuwi sing lanang elek, sing wedok yo elek. Lah iki sing kepapat, iki sing dadi idamane jenengan iki. Apa? Barang elek lejeru. Ora, Mbak. Ora kuwi versi banyak versi berumah tangga. Sing keempat opo versine napa? Sing keempat versine Kanjeng Nabi Ibrahim. Kuwi lenang soleh, wedok soleha. Nah, pilih sing ndi jenengan?
Jane aja milih niku ning ketoke ora masuk kula. Wis gek wis gek elek meneh kan. Tegese ngene lho, Pak. Luman kula. Tegese sing lenang apik, sing wedok ya apik. Lah jelas ora masuk. Lah pripun? Lah kok ya ngene kok. Apik apik atine. Kok mesti mantu kok niku ora girep-girep. Eh, Pak, tegese iki aja gur digebyah uyah to. Tegese iki ora apik. Gini neng ape atine ape tumindak. Oh, lah niku kula. Oh, berarti pilih sing Nabi Ibrahim. Nggih. Ning Nabi Ibrahim iki garwane loro. Lah iki kudu dopeng iki. Wah, lah niki. Iki kudu dopeng iki. Kudu loro ya. Heeh. Lah apa penting apik. Hae, sing penting bar sinawake dhewe benek, Pak. Lah saenake. Saenake kek muga-muga ya keluargane ayem tentrem ngono bae. Kek sakinah mawadah warohna. Hae, keluargane sakinah wi malah pegatan. Ayo sakit bujune ngateno. Ayo Mbak Anggi. Ini Mbak Anggi. Moga Mbak Anggi. Nggih, ngaten iki lelakon. Bawane Mbak Anggi. Iya. Aja diganggu akhirat bawa. Duet to kali Mbak Baut. Ini Mbak Baut. Heeh, duet. Bawane nggih duet. Nabi sinten niku wong siji ayu siji elek mah. Ta Windanana nganti pika rik mangsa. Mbak. Ya lah kepenak koyo ngene iki. Aduh, suarane Mbak Anggi apik banget ya, Pak. Apik tenan, Jan. Wong sare kok mboten mireng berarti. Oh iya, Dik. Kuwi sing konsisten to. Dari turu kok malah gemruk. Ali aku. Marang dika masuk angin ora iso turu kan mungkin. Sing ngapik to madeprono tak kroki. Piye? Sing nek masuk angin gampang lho. Lha ngopo? Sopo wae sing masuk angin ning nggonku? Piye? Tak jak dolan ning tangga desaku. Ngopo tangga desamu? Tangga desaku kan malek angin. Mesti mari kan kono ya. Jadi desaku mrico kandinge malek angin. Aku anggere masuk angin terus dolan ning gone malek angin. Mari mulih meneh. Lihat diwalik kok anginnya kuwi desa jenenge walik angin. Anu ya terus nono ora usah digagas pakmu no kayak no Rina wengi aja ganggu goblok dadi aja digubres Mbak Anggi ya Allah. Ati perjuangane biyen arep ngedeke bengkel. Iya, Pak. Perjuangane Pak Ranto arep ngedeke bengkel. Iya. Dalane sik kening jenenge perjuangan saiki sukses. Munggah dalane dedel lho, Pak. Jenenge perjuangan ya nganggo ngono kuwi. Kudune tibane nang arep kegeret sing wedok. Prasajator bisa mama Mbak
duwete karo aku jeng ora karo Mbah Bal tuh. Iya. Nggih, monggo. Jenengan sing mbeksa, Mbah, joget. Oke. Iya. Mbah Bal nggih. Urung-urung. Urung kok suglak. Mengku pol aku kon joget. Monggo Mbak Anggi. Pripun Lek Mur? Kok jenengan pirsa nek bojo kula jenenge ngangge Mur? Lah ya Danu Muryana kuwi. Lho, malah pirsa lho Mas Dalang iki. Kowe ngerti kok Mas Dalang iso pirsa? Mergane pas survei wingi kan ning nggon aku. Dadi pas pendataan iki pirsa. Padahal sing ngerti ming nggon perbankan lho. Ya ora apa-apa. Ayo nang ngangge. Iya. Oke. Yuk. Apa kowe? Joget mbak. Aku. Jempilin. Senang.
Sik, Mbah. Mbah, dalem bokong dilumahke ngomong digenahke. Pripun? Kuwi kok mau arep dadi ati iki piye? Jinten to? Kowe mau? Sithe-sithe. Napa menes? Lah bangane dadi masalah? Astagfirullah. Ya kudune yo gandrungan ki nek arep gandrungan utawa duet ki adep-adepan lho Pak, ngene dipaske. Iki jenenge profesional. Ojo mergo bojomu ki ning andingmu. Iki kowe kepiye-kepiye ora ning iki kudu profesional gojek tantangan. Nah. Kan mboten cemburu. Ora to, bojoku ki ibarat gaden tak burke kok kok cemburu kepiye. Wis ora nek bujuk, wah, lah jeneng rumah toh, iki kok ndak girap-girap. Sing kepenak malah kepenak ngrumat umur semene iki. Lah kepiye? Gurku wak gawekno wedang ora apa-apa. Genah kek ngasone kowe iki. Beda karo kono kae. Iki gandrungan, gandrungan karo lelagon, iki penghayatan. Aku satrio. Satrio. Kudu dada busungkan nek satrio iki. Ya jeneng garwanipun Kakak. Nggih, Kang Mas. Iya. Kok cukup iya. Lho ra iso aku terus. Sing apik lho, sing apik. Gagah gedhe dhuwur paling ora ngene dada busungkan set langsung garwanipun Kakang. Injih Kang Mas. Nduk, cahayu ngono. Nah, nantang gelut kowe. Arep gelut kok. Gawaranipun Kakang. Gawaran. Astagfirullah. Garwane. Kowe aja tidho-tidho marang aku ya wong ae. Rasah Indro. Tenang no pikirmu. Eh kuwi ketoke saya girap-girap. Aku kok saya girap-girap. Mosok anggi mau cayat kursi. Iki-iki menungso. Pantesan tak wacak kok ra ilang. Lho ra iso, wong wis melekat ning hatimu. Mangi. Sing apik lho, gombal terus. Sing kandhani kaya nek ben ilang ayate wacanen. Terus kursine bandem kuwi kaya. Yo bener. Cek ajur aku. Genah setane minggat kok. Iya. Apa kowe pancen ra kelingan samane sembiyen sahayu. Luar biasa masih ya, muda tapi talentanya jos suantene bagus. Loro bagus tumindake yo becik. Nggih. Kaya apa no? Apa no? Labang. Oh itu bukan labang. Itu bukan kabel. Itu namanya renah. Lho. Lha wong gedhe dhuwur mung sore kok gila. Cukup ditutuk Mbah Baut. Lah wong iki goleki Mbah Baut kok. Sahabatane. Sahabatan. Nggih. Ayo Mbah Baut kek nembang. Iya Mbah Baut. Wonten pamundutan. Pak Ranto sing kagungan dalem nyanyike lagu napa wau? Niki ngresake caping gunung sing disuwun. Kroncong, Pak. Kok kroncong yo langgam. Caping gunung langgam, Mbah. Langgam. Polah mboten. Oh, jengkleng. Nah, jengkleng. Ngandri Mbak Niken, dadi Niken kuadrat. Ayo. Non? Mbak Niken. Pripun, Pak? Oh. Wah, ya. Kenyukani parian, do siap-siap parian. Parian. Ora sah. Ora sah siap-siap maksudnya. Wah, ya. Oh, iya. Mbah Baut mawon. Siap, siap. Dadi. Wah. Sak parian ki 20.000. Berarti rong parian semen siji. Rampung lek ngedak iki kang Grip. Rasah ngopo-opo sewengi parian terus aku. Iki saka wiwit nganti engko rampung parian terus, Pak. Oh iya, wis rasane liyane pokoke ayo dua parian wae. Ewangi kok tak ning 20, 10, 5.000 pokoke sapa ewangi itu 5.000. Ya engko pas wayahe parian saiki bawa sik caping gunung, engko wayahe parian terus nyiapke parian. Siap. Iya. Dikancani karo Mbak Niken Asia. Ya, yuk Niken kuadrat iki berarti ya. Enak. Pas. Mumpul, mumpul.
Serampung metu Citrasi. Nah, kene nak. Tengah. Halo Mbak Nike. Halo, Nan. Sehat ya, Mbak ya? Alhamdulillah, pokoke ngopi nunggu paringi sehat Bagas Waras. Amin. Ngangun. Karo karwakmu ya takokno tak. Mbak Baon. Sae nok. Ngapa-ngapa? Inti masalah ngono ngene iki. Inti masalah apa ya ora no? Ya ngono ki nganggo awal-awalan sik masa langsung ngono. Oke. Oh jebulane Mbak Niken ki seneng sing nganggo awalan. Beda karo aku. Wingi ki awalan karo tengah jam. Bareng remangkat wis dele-dele ra sida. Astagfirullah. Ngoten niku ora kena didadak. Oh iya ya. Ora no kadang nek didadak kayak keplorot. Solar masalahnya solar. Masalahnya solar. Ayo nok. Mbah Pao sehat nggih, Mbah? Alhamdulillah Bang Estu niku. Nggih, pipise lancar. Mboten mesti nok. Nyawang kawan tenang. Nek kok loro ditakon pipise lancar. Niki nek mirsani jenengan ngeten niki hawane. Hawane lancar pipis. Nek mangke anggere ngerti wakne jenengan niku. Apa? Apa? Buntet ngono. Iki sing bakal dadi pondasi. Kencing batu. Pondasi. Kencing batu. Ayo kencing kerutuk kan. Lah penyakit iki kadang ning sing sugih. Lah apa? Kencing manis. Lah kok iso? Wis bangen sok nganggo gula nguyuh wis legi kok. Apa? Lho ora sugih. Yo ora kuwi tegese kur jenenge penyakite. Ojo nganti. Ojo. Sing sehat lahir batin. Amin. Sing penting kuncine siji, ben sehat lahir batin. Apa? Ora usah mikir aku nika-nika. Wis sapa ning iki wae. Wisung mikir ku ya sapa? Ya pede. Biasane ki wong elek nggris sing pede ngono. Nek wong bagus malah anteng. Ngene iki golek rai. Ayo nak. Rai kurang. Nggih, menika wonten dawuh pamundutan saking ingkang Hamengku Gati, Pak Ranto juragane bengkel family motor. Bengkel khusus motor. Khusus motor. Karena yo komplit nak komplit. Komplit ning bikin kanopi. Kanopi folding gate. Menyewakan genset. Molen. Terus molen gur siji sing ora entuk disewa. Apa kuwi? Dinggo nggon gedang. Apa? Kok dadi molen pisang? Molen iki udah molen kuwi lho. Molen iki tunggale molen sing nggo semen. Molen super. Mulih dadi pisang molen gara-gara dicilih nggon gedang. Loh niki molene jenengan. Kok dadi cilik? Molenmu dumolene Pak Ranto. Itu kan molekul. Iya. Sehat Mbah sing semangat. Alhamdulillah. Iya. Iya, Nak. Maga. Saben. Saben bengi. Nyawa. Jenengan Mbah. Ko pas nah kon kepiye kon kepiye dangdang tung jreng oh ya baleni ku saka konang saka konang ya sabar ora parek emosi ngono kuwi manutku iya sabar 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 aku mau ya wis matur to aja kokean mami Pak Wedhus ning ngene Pak Ranto tanduk ping telu kesanane tensine dhuwur to tensine dhuwur kok nek tensine dhuwur gampang emosi gek ngono lho ngono apa tangga kuwi ngono kuwi terus ngapa kuwi jeduk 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 kae ora tensine dhuwur kae jeduk jeduk lha ngapa ya dasare ngono kuwi astagfirullah kok ya kok yuk wong Jawa ki kari tembunge kari tembunge nek jenengan mau sing matur dangdung tung jleng ki yo amit kono yo do nganggo tutuk. Maksudmu kon nganggo apa? Kepiye kepiye jelasno, Mbak? Kepiye kepiye? Tobat ndek bola iki rendah iki jan susah.
Klindah nuning ngayu meneh tutang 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 tawar. Ora pas aku ngomong. Ini yo ora iso. Andekno kok gur waton lho bojoku iki. Lah kok dipatemo, dipatemo, dipatemo. Latihan iki dipatemo, dipatemo lho iki patemo, iki patemo. Gur dipat, dipat, dipat. Ya tentane cepat tenan. Ayo nak. Astagfirullah. Yen mamajeng. Tapi lo tak. Yen mamajeng, yen mamajeng. Asik. Terus no. Yen mamajeng, yen mamajeng, yen mamajeng. Terus terus no, terus no, terus no. Yen mamajeng, yen mamajeng, yen mamajeng. Gawak no iki jarang ngono kok mari bubuti. Anggeruk. Awak ngerasa tak jarang wis. Dijarangi kok kari bubuti. Ora usah tak jarangi wis mlintring. Iki lemu jarangi wingi urungan wis entek iki. Durung lah kuwi urung sempat tak bubuti separo agian kuwi, Pak. Panas jarange ini yo ora apa-apa lah. Terima kasih ditulis iki YouTube. Alhamdulillah, duwe terima sanyar. Ki Yusuf nah. Maruk. Oke, soteng no. Umpama aku sing soteng ngendi? Balik. Kamerane balik. Ini kan ora karo-karoan. Lah ngapa? Sajane ora kena edit. Niken sia niken sarintem. Nah, sing endi niken sing endi? Duo niken iki. Duo. Sintem. Siantem bikin sarintem. Sarintem. Oh, ngono. Bikin siantem. Oh iya. Ya siantem. Cici ya. Siantem. Wis ya, oh ya. Bos apa, Mbak? Ya aku dhewe ya, Rado. Bos lali ya, iya ya. Iya ya. Apa dhewe iki? Oh iya. Ayo, kamu. Wong kok wae jam 3. Aku barang ini dong aku. Ngakon minggat maksudnya dirani ngajak ning ndi. Ayo terus ke. Mosok niken kok selerane koyo munyuk. Menganggu janur kone yuk matur nuwun weh matur nuwun apa urung marem aku anjloke iki saka dhuwur lha sing ngene iki kepiye kurang marem kurang dhuwur sing profesional mbak gugapan nah. Kene iki jenengan totalitas api. Kerja itu harus totalitas enek kene iki 6 juta dhewe lho mosok ngur 6 juta BPKB ku kok ninggal kok wis pilih sakane ning mulih sing dikarepke ngene iki karepke Pak Ranto ki jengkleng iki saka dhuwur terus set sirahe yo aja sirahe sirahe sik orang popo kan juragan bengkel. Mereka gagar otak lho mbak. Langsung ganti oli. Orang mungkin gagar otak. Orang mungkin. Orang di otak. Astaga. Betulan apa aku? Orang di otak. Kau nek tiba si Rasek kan saatnya nek gagar otak lho mbak. Nek jari aku orang di otak. Jari orang mungkin. Memang otakku sudah habis untuk bikin kamu terus. Iya. Astagfirullah nganti lali aku. Sing ngakon medun sapa muka. Ayo nok terus kena. Ancang-ancangnya sekarang gue dingle, eh Pak. Sing ngapik, ancang-ancang sing ngapik. Arba. Iki diunggah. Pak Baut. Salam. Mancik gue dingle nyolot rono. Lah iya, mungkin gue salam minggu. Ora, gue tau, mancik gue dingle gue. Mana yang kono gue dingle ya? Ya aku. Nah yang neng kono. Ini lagi. Kok yoping lho mbak? Ampun orang pas. Ya cah mentul-mentul cah. Ya pantesan nih kan gue betah. Angkri jam loro gue nginang ini. Lagi ngerti iki rahasiane. Ternyata berapa malam betah. Ora jam loro ya, Mbak. Oh, iya. Jam 10 wis ngono. Iya, kaku. Iya. Ayo terus kena. Sampai iku didiklek goblok. Apa kuwi? Dung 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 dung. Wiki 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 dung dung. Ambiar. Dung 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 dung. Wer-wer-wer ambiar. Dung dung dung. Mangan sing penting ngumpul ding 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 duk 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 kaos kaos ke malu
Kacik kemu sing kesel sing remange mlo. Sing kesel sing remang. Duhai senangnya pengantin baru. Sing kesel sing remang. Ditanggapke wayang. Gak. Ayo nak terus nak. Nyala. Pas gunung. Wong siap aku ngerti. Ayo ayo. Yo. Bali mundur. Piye-piye iki kacang iki apa pak iki kacang iki mau apa wi ngelampek iki apa biaya mahal lho pak apa wi pak apa ya sanglir dah weh weh iki ngelampek iki apa tak gua mumbul tengerku ilang sih si mau ke ngejuanti mindir-mindir astagfirullah buatan bojo kula niku nglampeki anggo tak go mumbul ki diglong mbok ora sok nglampeki ora sok ngono kuwi kan karo matur karo Pak Ranto kan tak maem juk kon maju mau lubu juk tak saki tak go mumbul malah ketok astagfirullah ayo nak terus nono kaya gila tenan kowe gila sing kaya cari gila ki tene wong Jawa coba urip nang Indonesia apa gila masane kaya iya pak ayo pacitan cek lu masa kok nyenyet lah kok langsung nyenyet biasanya palaran lho mas palaran oh jaluk palaran toh piye piye biasanya aku tuh nangkau nangkau butuh orang teko aku lah aku malah sing utama butuh lah iya biasanya ini pacitan tung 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 bang tung tung oh iya kaya udah malam jumlah latihan ini iya latihan deh aku nanti kaya nyang langsung nyenyet keset aku izin ini tarkam oh iya kayak gue jawabnya pak iya pokoknya tung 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 bang tung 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 itu ya pak siap ayo no pacitan tung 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 bang sesuai request eh gue kurasa muni gil gue toto lumayan aku gendro ya kalau ini kamu nontro kali gen jadi gendro kalau ini bujuku gendro ngapain kamu yang kalau kayak gendro seneng aneh karena mungkin ke pie tenung mungkin maju ayo salaman rumahmu kok bojo piragen wong tua kok dua kayak gendro ngerti sapa bojoku ki. Lho. Arep-arep ku piye? Heeh. Pak, piye kowe? Pak, bareng maju kok sak dhuwure. Pakmu. Anu Mas. Akonmu lho Pak Mas. Anu Mas. Pak. Bareng maju kok dhuwur men, Pak. Aku ra ora nggo remason tobat yo momen. Lah, ngejo menengakan nggih. Iki nang kene orang ganti mau, lho. No. Eh, sendi mau. Iki anu, niki Mas, niki kula wing dikon niki Mas. Pun mantuk Mas diangin Mas. Niki Mas kula mboten bali. Mboten. Kula sing mboten pantun, Mbak. Nah, yo ngono. Lah piye? Ya kok lagi ngono piye Mas genti wani. Bocah-bocah opo iki? Kowe piye iki mbok muni dam opo nek lede semene dawane. Anu, ketok Mbak. Kita eleh nyanyum nyanyur buncis ora dipotongi 12 ngene iki. Ayo Mas Adi ya. Bawa. Tak hukum. Ora kepiye? Iyo kowe iki midak aku. Lah ben midak wong liya. Nah, kok yo senengane kok. Ayo Le. Iya. Panas kok. Urung wis panas. Panas kok.
Pacitan. Pacitan. Pacitan metu tenang. Aku rasa ngobo pesen sing ngobrol Pacitan gedul wedangan sih. Salah e. Dikira orang rapi. Apa-apa ki gur nek wong Jawa ki jenenge. Engko bar iki ingon metu meh. Alhamdulillah Pak Ranto. Alhamdulillah Pak, matur nuwun. Enak tenan ya Pak. Ngene iki sing jenenge lagon iso dihayati iki ya. Anggis Pacitan langsung. Eh Bapak enek tuntun iki Pak. Keseretet. Mas keseretet. Mas. Nggih, piye Mbak Niken? Wong tua-tua iki lucu-lucu ya. Iya, wis wayahe iki. Ya iki kan lagi anu enak-enake didoni. Lagi lucu-lucune iki Mbak Niken. Lucu-lucune, lagi aktif-aktife. Aktif-aktife. Padahal no lan semerepapren. Gusti Allah. Lah mure le delokno. Wangmu saya kiblat-kiblat aku ngkrisung-krisen. Lagi ngombe wis beda. Aku rusak tutup ngene iki. Wangmu nganti ngene-ngene. Dene kok diet-diet senam-senam. Yuh. Pola makanmu ki lho dijaga. Ya, aku ya wis ora makan nasi. Lah ngapa? Gur mangan lontong. Bojo. Betane. Cek yang ya tong. Menmu. Astagfirullah. Astagfirullah. Ora kok bar Pacitan ki opo nang lho iki wis arep ngopo. Pacitan. Pacitan. Wah, Sarwi. Ormalala. Pas. Maju patriotisme. Oke, kudu melawan. Maju. Oke. Nek wis nganggo ngene iki jiwa patriotisme, Mas. Oke. Apa meneh iki bar hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. Siap. Kudu semangat. Oke. Siap, Bro. Siap, Bro. Siap. Maju. Satu langkah. Jalan. Oke. Atur padha-padha le tekan tujuan yo ben. Siap, Bro. Lencang kiri. Grok. Kendi, krak. Geser ke kanan. Dua langkah, jalan. Gini gini, maju gini. Ojo lali. Nek sing jenenge semangat. Apa meneh ki tenggani bapak-bapak dari kepolisian? Ya. Dari Polsek Lendah? Ya. Bapak-bapak Babinsa, Babin Kamtibmas. Betul. Kudune jiwamu patriotisme ki kudu ana. Siap. Nek nggon angkatan atau baris berbaris. Sebelum kamu itu ditanya, ya. Misalnya gini, okay. Takon jenengmu, ojo lali menyebutkan nama siap sih, baru jawab. Lagi jawab. Misalnya, siapa namamu? Siap. Nih kan cari tem. Nah, oh, jadi siap sih, lagi jawab. Oh, iya, iya. Oke, okay, maju. Siap. Ya. Ojo lali, siapa namamu? Siap. Nih kan cari tem. Oke okay, ya. Yeah. Siapa namamu? Siap. Nih kan cari tem. Namamu. Apa? Jenengmu iki mau contone mon iki gur tak go contoh. Oh, kok jenengku dhewe to? Ngomong. Siap, Bro. Siapa namamu? Saiki. Siap. Engko, aku takon sih kurang cepet. Siapa namamu? Cepet. Kan cepet. Siapa jenengmu? Siap, baut lu lho tak cepetke cepet. Siapa namamu? Cabut. Di mana nih? Yo. Siap. Burung tangkon aku. Siap. Bubar jalan. Rak. Astagfirullah. Takon apa? Golek pangan kok ngeler wirang aku. Yuk, bature kedo terhormat aku terhina. Ayo, wes terus ke terus ke. Terus no le. Ayo no. Kok dak melu terhina koyo aku le. Panas. Panas.
presakno le mbik nganti banget nek kira-kira panas. Ganggu to, Pak. Orang ganggu aku ngilekno kok. Duh lah. Nek ra wong tuwa wis. Oh, ngopo? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Oh, ya wis, tak kira arep miwiti kowe. Kudu telaten. Kudu telaten ya, Pak, nek ya. Telaten. Utan. Monggo Mbah Baut. Monggo Parian. Parian. Nanono. Selawe ewu lho, Mbah. Neng sekaten. Nang ndi? Sekaten. Kok ming tuku bayem? Tuku bayem. Muga Mas Mbak nganten ayem tentrem. Amin. Cair. Pak Ranto, Pak Ranto, Pak Ranto. Ya cair, cair. Lagi. Ewang ibu kok kayak do jajan bareng. Eh, Bapak utok, Bapak utok. Masa aku tok? Heeh. Awan-awan. Ya mateni on Pak Ranto kok. Mateni on. Awan-awan. Terus mateni on. Tuku bayem. Terus muga Mas Rian ayem tentrem. Nah, loro. Eh, Bu Pak Ranto. Bu Pak Ranto kok kari dhewe lu ben 100. Oh, iya. Mosok sing di omah kok padha liyane nyelawe. Yo isin aku. Iya, tangi ya, Pak. Yo, tak ewangi. Tuku telo. Tuku telo. Tuku telo. Karo bayem. Karo bayem. Muga Pak Ranto. Muga Pak Ranto. Ayem tentrem. Ayem tentrem. 75. Siji menemen kedep 1, Pak. Tuku telo. Tuku telo. Karo bayem. Terus muga-muga bojone Pak Ranto ayem tentrem. Ayem. 100.000 jan tuku bayem. Adol bayem lagi kelar sipol. Bayem 100 ya. Bayem patang ente kok 100.000. Aku sok kuwi. Gua iki tenanan tadi. Kagar rota. Rapopo rapopo. Pun Pak ngenten 100 numpak. Sampun nggih, Pak. Nggih. Sing penting urip niku ora ayem tentrem. Sugiyo bondo nek uripe ora tentrem padha mawon. Nah. Alhamdulillah. Karibasan golek pondok nek tetembungan senajan sak upo ning dawa. Nah. Ketimbang entuk blekenek saiki ning cuntel. Lah, sing penting berkahe. Nah, berkahe usahane mugi-mugi lancar. Amin. Bengkele terutama kalih pelanggan. Pelanggan adalah raja. Iya. Mula iya. Nah. Alhamdulillah. Ini lho. Ngono lho, popomu. Aku bayaran piro-piro oke. Kulino, okay. Kulino jemput bola kok. Nah, nggih. Nah, nggih. Sedaya menika paitanipun kedah ikhlas. Bondo ingkang berkah menika dilandasi ikhlas. Tembung ikhlas menika namung sedhih nek angel anggen pun nglampahi nggih to, Pak nih. Lho, ra tenan dereng to, dereng to. Lho, dereng. Angel barokahe angel menika. Mula saking ngono lah menika proses. Ikhlas ini kok memang proses. Proses pun panjang kan ikhlas menikah piye. Ikhlas karep murah kamu. Kok disaut? Ngenteni ikhlas kita proses suwe banget. Ngapa? Bendahara adalah nyonya. Sini. Terima kasih. Kula nyicil riyen, Bu. Ajeng kula nggih rondo, Bu. Nggih, matur nuwun. Iki malah do ngopo? Lha ya ora apa-apa. Kok gak do omongan. Awake kudu ikhlas nyawa kok ngono kuwi. Wis ben wong liya do ngono ikhlas. Lah kuwi klengkengku lho, Pak. Aku sing jiko kono sing mangan mosok kuwi dadi bojoku reng goleke klengkeng. Tenang wae klengkengku isih. Kok namo kae udu klengkeng pakmu? Maksudnya sing lek tuku wingi ketake kulkas isih. Kae gurcep luak. Utuh-utuh. Gurcep luak udu. Astagfirullah. Kok ki yo mlado ngopo? Hehehe, mak. Ayo ayo diteruske. Oh. Panas udan. Banyak iki didomong pira ki? 30. Mbah. Lah kepiye ngendum 30 yo ora dadi no. Piaga pinten piaga? 30. 30. 35. Kok balik no 10 ki? Kantum iku. Putune nyuwun jajan. Lah iya nyo tak kei sing 15, kok balik no sing 5000. Lah tuku apa? Tuku apa tas? Lho kok arep. Wis meneh bane iki mesti wis ngene kabeh. Wis rusak ta semene iki. Wong yang tuku 500. Bah ya. Tembrono. Astagfirullah. Ayo no. Ayo no. Ayo le. Terus ke le. Iya.
panas udan udan panas isa-isa nih keluarga bapak nih kau nih ibu nih kau anaknya gede dhuwur opo-opo karya amal perbuatan bapak yang baik itu kan akan menciptakan keturunan yang luar biasa. Iya matur nuwun yo Le. Iya sami-sami. Lah kok sedih? Sedih wong adoh banget karo rupaku. Aja-aja rombongan piyago iki gedonge wangi aku iki. Adik dadine koyo ngene iki malah curiga aku. Bapak iki koyo ntro-ntro kana bagus iku. Tetep koyo ora mungkin aku iki. Mungkin. Kowe kurang rasane. Aku nyawang kowe malah ngentutkan ngendi-endi. Kene. Kembali nang buat tuwa aku. Mbak Kaot. Iki dalem. Aja sedih nyotakne. Diutut ya. Gunan terem ke pikir. Alhamdulillah kaya nyindir atane. Kaya ora udut. Weh, ora udut ke butuh wong wedok iki. Atur rokok kuwi iki kur tak nggurno, urung tak udut. Kene to tak ijolke ndok engko nek tekan mangsamu kok kaya ngono. Eh, engko nek rundo ya nggowo ndok. Kancane dudut aku tak dolanan ndrok. Ngopo guyu-guyu mlaku ndrok. Kantil-kantil gowo ndrok. Kancane dudut ya dolanan ndrok. Lah sangune bojone yo ten kur ndrok kaya. Ayo nak terusno. Ayo Le, terusno Le yo. Rasa dipikir. Lagi napek nyenyak. Malah duteng bengok tengah-tengah wengi. Lah iki ditanggap iki kon bengok-bengok. Eh bengok-bengok tok yo seneni. Yo nyanyi lho tegese. Iya. Nadian. Nadian. Mane rok kae. Nadian. Pasangan diwi-diwi. Wato. Cara kan
Jaya. Siji, loro, telu. Syukur bisa nyaman guna desa Tino. Oh iya, lewat tangga. Sampai gunung harus diaturkan Mbak. Ampun, Mbak Cangik, Mbak Limbo. Ini tadi dari Lubuk Linggau ngersake Podang Guning. Oh nggih. Oh, iya. Ini kok streaming nggih? Streaming. Channel YouTube-ipun? Channel saya. Yusuf Ansor. Yusuf Ansor, monggo ingkang mirsani wonten live streaming nggih, karena sangat nih di luar negeri juga mirsani. Oh iya, ada Bunda Meni yang dari Singapura. Ini sudah loh, jame Mbah Baut niku dari Singapura, dari Bunda Meni, sekarang mirsani. Mas niku, Mbah. Mas. Mas. Sing aku lanang kok. Oh ae. Biasane kok pindah. Mbak. Ditangguki yeah. Mas Singapura luar negeri mirsani kata sangat Jakarta juga Batam tadi ada Pak Suraji yo mirsani nggih matur nuwun pokoke sedaya mawon Gunung Kidul yo mirsani sedaya iki dusun nggih nobar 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 nonton bareng bareng-bareng oh ning ngendi Pak no Lesangel cukup aku nggih do mirsani do kumpul nggih ngaturake Podang Guning Mbah Baut nggih sing diaturi sapa Mak? Mbak Fia. Oh iya. Monggo Mbak Fia, sepote sampak menyuruh Mas. Oh iya. Ayo Mbak Nok, Nok Fia. Sugeng dalu. Ngopong abuti. Apa kuwi? Sing metu wedok buti. Buta. Wedok iki. Alowi. Halo Mbak Fia. Halo Mbak Fia. Fia iki nama pendek. Nama panjangnya Mbak Fia Patok. Dan waduh.
Tenan to ora kelibulan nek nggon aku kerokan to. Mrene nek nggon aku ora sekerokan. Lah, piwale angine ora sik masuk angin. Balik angin. Dari ora sik masuk angin. Ya enak bari. Ya selalu Mbak Bia. Amin. Iya, pokoke jadwale yo luar biasa. Wes semangat yo kedan. Semangat Yusuf. Jane bar prei rong dino kok aku, Mbak. Heeh. Ya justru prei kuwi kok. Lain apa? Kekeselan ketok itu. Apa kekeselan nek prei po yo? Iya, kes. Biayane kan aktif. Dadi nek orang njob niku bantu-bantu tonggo, gayane kuwi. Ora mungkin nek kono-kono ngene iki. Kan aku ora iso. Padak ki apa? Minangkani pamundutan no ana podang kuwi. Iya, niki pun kersaken. Iya. Jangkep Pak Dalang. Jangkep mawi bawa Mas Baut. Mawi bawa apa? Nggih, Mas Baut. Yeah. Nadian wujude mung pleci. Nggih, biasane niki iki lagune Mbak Yanti. Oh, Mbak Yanti mboten nene Mbak Yanti, mboten nene. Mbak Yanti izin. Semoga cepat sembuh Mbak Yanti. Oh iya, baru enak badannya ya? Enggak enak. Enggak enak badan. Ya mbok wong urung tau rasake kok aku enak ora ya ora dong. Astagfirullah. Ayo nak. Mbak Yanti ketaplek. Oh iya. Enggak. Nadian wujud temung paksi tangge. Kutut Mbak. Kutut. Sing metu ki podhang. Kuwi nek sing bawa Mbak Via. Nggih. Mm. Sing metu kutut. Kutut. Coba nek sing bawa Mbah Baut. Halo, manis. Kuak. Kuak. Kok manuk kuak. Manuk bengi kele metu. Kuak. Oh, kowe terus wae kono ora apik. Kuwi ndak kur metu barang-barang. Wae yo Mbah ya. Kok wae. Cuma tuh kowe wae. Halo manis. Piye kok ya. Nang asam. Make. Ya. Apa podang jenar Ipo Ipo bunga inga tiku nyandeng piso nyandeng piso dadi po tombo di kancane karo si Bluk sapa Mbak Yoga ya. Oh kuwi Bluk. Heeh. Iya. Jane aku Blek. Blek Mbak Yoga. Ayo Mbak. Heeh, iki podhang kuning dibablasno ning gelang kalung. Oh iya. Oh nggih. Iki ki apa to Mbah, Mbah? Lah iki kemerdekaan iki. Wah, alah lak. Ora aku pesen nggone supi kok. Sapi kok supi? Sapi, Mbah. Lewat olen, nggone supi online, ora olen.
diterno rojumakir. Gratis ongkir. Dijumakir. Ngayal wong sing tuku aku kok malah do maido. Lah sing kleruke jenengan. Supi iki sing nggih saiki. Lho dipeseni tekani ngene iki. Kaiki Sopi, nggon HP Sopi. Sopi udu Supi nek Supi kuwi bojone nganten. Tuwa. Yo, Sopi iki nggon HP. Jual beli kuwi. Wong tuwa. Wong tuwa kemaki yo ngono. Ayo nak, ayo nak. Ku blengku tak, yo. Mbak delok nang wong. Tak loke dhewe. Yo. Yo. Yeah.
aku kelek kapusan karo pengendang. Garapane apik lho. Aku kuwi ngene iki kono ki leren. Mode. Garape ngono kuwi, Mbak. Garape iki ngono kuwi lho, Mbak. Wah, ora ngrasakno wong kagol kowe, tenan. Dhuwur karider ora sida, lori kandhane. Mergane ora kulino. Nah, nek dikulinake lah ya gek pas. Kulinake makane. Aja kulino nglarani atine liyan. Hah? Ora becik. Lah wong ngomongke iki ora mergo larane ati. Ya to iki kulino ngepaske. Nah, sesuk kulino ngepas. Ngepaske kalih niku lho nggon nganu kendangane, ketipungane. Pas. Wingi iki yo jane wis gak pas ndalah ning anggaran tak terduga dadi yo meleset. Sedaya nyebrak kok. Ya mangga nah. Kurang aku sekop-sekop. Nganggo, nganggo. Bari-bari-bari cah nopo sekop-sekop. Kepiye gerane, Mbak? Nganggo nganti kaya iso. Ngono kuwi. Kotak sekop-sekop. Ya. Tak sekop-sekop. Jentit bokong iki jentit Pakmu. Sekop-sekop. Ngene iki lho Pakmu. Bodho jentit-jentit kuwi mlok. Lah jare jentit. Nggonku wae. Oh, ngono. Kuwi biasa. Ya. Ngene-ngene posisine ngene ya, tangane ngene ya. Kowe sebagai kondektor, Bu. Eh kok kondektor to? Sing mimpin iki lho. Instruktur. Yo yo. Kondektor. Gaya ini ben kita ora biasa melu senam yo ngene iki. Ora no ya. Yo yo. Kelang bodang kuning bablas ke gelang bablas ke gelang kalung mone adol yeah. Bodang ora cukup gak adol gelang kalung lagi cukup siap yeah. Matur nuwun bojange mbok niku mereka gojek iki nek kokean yo carane wong madang nek terlalu akeh iki kewareken ning meter blenak yo leres-leres iki nek sithik yo ora warek nek madang kuwi mbak niken mbak Paut mereka kula tak ngelajengaken lakon rumiyin mriku gandeng tesih dawu ya tak meneruske lakon nyuwun pangapunten menawi kathah kladuke ngatur kula kelepatan kula anggen kula gegojekan kalian panjenengan kekalih piyambun Mbah Baut kalian Mbak Niken Sarintem ya sami-sami manja kula kalih bojo kula kladu atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangapunten wah dawa sami-sami mboten wonten lepatipun mboten wonten pokoke gayeng regeng sukses selalu Mbah Baut sehat selalu matur nuwun ya. Ayo kirim Fatihah sik nggo pemden dalang, Duk. Ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Ki Seno Nugroho. Wa ilaruhi para pemden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo mak tak dirake. Heeh. Palaran iki, haah. Tansah marep pamoring sukma. Sidora. Lampu sing ngendang kuwi. Sinuk maya winaya ing asabe sinimpen telenge kalbu pambukaning warana talen saking liyap layap ing aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati ong ong ong. Ayo kaya negara Ndorowati kok sajak ana ke taman Parangmuka, Nduk. Ayo mah tak dirake. Ayo alon-alon lumaku ya, Nduk ya. Iya. Yeah.